mau jobnya Pak Ganjar. Jauh lewat dalan lanang, dalan tol, dalan wedok rame, dalan RA Kartini rame, dalan tol, dalan lanang. Mangkat job. Ya, antar aku ya. Yuk. Oke. Nanti pemandu ditunggu ya. Karo jero nggawa penyonyo loro ya. Pokoknya sing penggemare Gareng Kerot ketemu ning dalan lanang, dalan tol, oke?